Wah, Mbak Titin, Mbak Ida, rujaan yo. Heeh, iki lho Mbak Rene, mangan bareng-bareng. Ayo. Wah, kita enak. Mbak, aku nyuwun rujak ya, Mbak. Mbak, senggawe sambelnya siapa, Mbak? Ya aku, napa Mbak? Wah, sambelnya enak banget, Mbak. Ya jelas toh, sambel aku sing gawe. Buah-buahan Mbak Titin sing nyediake. Sampean nggawa apa? Mbak Dia, bar tuku timun ya. Ngerti nek iki nek urung ana timun kok, Mbak. Ndi kuwi? Malah dometke. Aku nggo timun toh? Iya sih, Mbak, iki ana timune. Tapi tak nggo nang omah, tak nggo lalapan. Eleh Mbak, kebiasaan. Alasan we. Sesek, Mbak. Aku salah dinteni wong omah, Mbak. Assalamualaikum. Mbak Dia iki wani-wani nek njiko rujake. Dasar kayak kelakuannya dia kayak wis sapal aku mbek kowe. Wong ora iso jak gentenan. Mbek mundi, mbekku aja. Dasar blawong.